Matur nuwun sedaya panitia yang sudah menggelar budaya. Kita semua ikut berdoa, Mudah-mudahan semua panitia dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Ya. ya kene karo sindene jumeneng 1. Wakuli mucari dirilah bi'alil badri ya Allah. Nur sewu Pak Bu. Kok kaya abahmu. Ayo rupiah wong santrine kok. Repote yen dadi sinden, Salate aja nganti leren, aja nganti leren. salatmu sak ngenggen-ngenggen. Insya Allah dadi sinden ngetren. Salatmu sak ngenggen-ngenggen. Insya Allah dadi sinden ngetren. Repote yen dadi lurah, Insya Allah mengemban amanah. ati sawang sregep ngibadah. Insya Allah masyarakat genah. Ati sawang sregep ngibadah. Insya Allah masyarakat genah. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Mas Minto. Aku ndak Rida, aku ndak penak iki kok tek-tekane mesti ndak penak. Penak. Repote yen dadi dalang, Tanggung jawab nglakokne wayang. nembah mring Gusti nindake sembayang. Yo. Lah, Tuh, kok dadak mandek iki nyapa? Mikir. Langsung. Rina wengi nindake sembayang. emane salate mesti arang-arang ngono to? Insya Allah dadi dalang kondang. Dengaran apik. Repote yen dadi yoga. Insya Allah salat wis 5. Ana yoga sing tukang demung. Ya. Insya Allah manembah mring moho aku. Ana yoga sing tukang demung. Sregep manembah mring moho aku. Repote yen dadi musisi. Insya Allah ya sregep ngaji. Ngayemke pikir nentremke ati. Insya Allah kabeh munggah haji. Nentremke pikir ngayemke ati. Insya Allah kabeh munggah haji. Senenge yen dadi penonton. Penonton. Ya. Ayo kabeh yo dicakup ben barokah kok iso. Ayo. Penonton. Wangel lho. Repote yen dadi penonton. Golek hiburan yo gampang move on. Sedekahe kuwi mesti maton. Solawate yo mesti katon. Sedekahe kuwi mesti maton. Sedekahe yo mesti Alhamdulillah katon. bareng. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin
Bakul melu kayak bakul. Ayo. Bakul. Bang bakul. Iya suwine kok iso. Repote sing tukang bakul. Angger enek tontonan ya mesti kumpul ya mesti kumpul. Rezekine mesti kampul-kampul. Ora bedane kabeh dirangkul. Rezekine akeh kampul-kampul. Ora bedane kabeh dirangkul. Matur nuwun sedaya panitia Yang sudah menggelar budaya kita semua ikut berdoa mudah-mudahan semua panitia dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Ah, ya. Cek kare kedawa. Es bene ora cetuk ya. Mudah-mudahan semua panitia dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Sesuk latihan kowe wah bleset iki iso. Mas, iki pundutane saka Ibu Pujati diaturke Mbak Lilis karo Mbak Hani Kusuma. Ayang. Yo, kaya ngapa? Sesek rale jajal. Anu Delis kamu dengan Om Kritik, Hani dengan Pak Julangkung coba. Pak Jok Ludung. Oh, Pak Jok Ludung. Aku kalingan Julangkung terus aku. Malah dadi penyanyi Sandi. Coba. Kotmu sak pinten, Gus? Cobi, Gus. Cobi. Nah. Coba sampean, Dik. Dut dewat. Kaget aku. Halo Mas, Sofinya Lah aku kok. sing mandeg rene lho. Sama ngerti iki lek kaget ana sing dledek lho, Mbak. Apa ya? Iki. Ya aja aku masuk dedek. Coba. Ayo kowe iki sitok ayo koyo antok. Aku kedinginan, Mas. Wah. Kamu itu enggak tahu resepnya. Apa? Contoh istri saya. Pripun? Setiap kali kedinginan itu biar hangat mudah. Pripun? Kene blonyo remason. Tak Lambemu. melayu mesti biantel kayak. Wong bojomu kepanasan mas kesot ra karo-karon. Cobi Delis. Heeh. Ya jangan gede-gede. Dut dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula laput tresno datang kendhat saking coba Tak belani, tak pateni laire tresno sing suci kasunyatan yen to aku sliramu isih sawiji. Mas Kunduk sama nih, coba. Iki wis pasaran Mas garapane. Ayang-ayang saiki digarap sampak ki kenek. Wah, bleset iki bleset. Hani. Dalan. Hani. Tenang, iki sampak ayang-ayang wonten Pak saiki. Piye coba? Anu Mas bawa kendangane ya Mas bawa. Contone kendangane piye? Ngeten Pak. Telu tak. Heeh. Tak ndang. Dewa ning asmara guguk nang. Sik. Lek guguk ki aja nyawang aku. Lah wis guguk rumah sama aku terus herder. Yo ngono kuwi Pak, pokoke Pak ngoten niku. Ya. Pak, Napa napa niku Bu Pujiati to sing WA? Ya. Oh. Bu Jati iki lho. Aja ngomong ibumu lho. Ngono Pon nggih niku napa Pak? Aja sampaan. Oke. Sampak nggih Mas. Apa? Tak dandang. Kowe ndak nembang sih, Nduk. Tak. Ayo. Monggo Mas bawa subukti. Dewa ning asmara kuatna ati kawula anggun kula lapi tresno datang kendang saking coba tarewake topateni laire tresno sing suci kesehatan hidupku sliramu isih sawiji. Sik. Apa. Kowe iki nek sing wedok ngejak sampah niki awakmu ndang improvisasi. Langsung dewe kowe langsung Ngono dadi jangan anoman. Mas. Anoman. Ketek ya. Ketek. Keteke wis menek kates. Ono yo jajali. Do. Ya. Kamu. Balenono jajal. Dewa ning asmara kuatna ati kawula kula tresno datang kendang saking coba tarewake
Menika Pak, garapane ngoten iki. Nika. Ape-ape ya. Heeh. Sesuk metune perangane Bratasena kek iki. Nggih, ngoten. Ngono. Dadi sampah ngoten iki. Jadi tabungannya Sampah. ayang-ayang sampah. Ayang-ayang. Oh iya. Nyindeni ya penani dhewe kuwi. Lah sing nanggap sik golek. Sing agak boleh. Yo sekal gadot Yuk, kanca-kanca. ayang apa? Dados. Ya. Kagem kanca-kanca pemuda, Bapak-bapak Linmas terima kasih. Ali. Saking Bapak Kades Rudi Jenglung Harjo. Salam kagem semua Kades di Kecamatan Sendang. Ati kang nandang sengiting liyan hanyawan aku kowe lapo katresnan Mas wong bagus tak jaluk ojo sele katresnan pancene tresno kuwi amung pacoba yang turun kau bisa mereka kuasa sama kowe sing tak sayang ralilo aku tutup kelangan kamas mesti kandeng hati dong aku siji resno
Nggih, matur sembah nuwun.